Perasaan Dewi cek tas tak lebih. Lah kok wis garing neh to lemah. Wis rabu angel. Pari ra gelem modot. Diatur ngene ya tekor bandare. Terus piye nasib petani lak panggah ngene iki ae. Alah mbuh lah. Manut dalane sing gawe urip. Rasa dipikir jeru. Pol to bi. Oh. Det, kelakuanmu pak gak kayak ngono. Gak iso to ora ganggu wong no. Oh gak mat, maksudku aku tekok lho, kowe nyapa neng kene. Bah aku nek kene, bah aku nek kono, kelak urusanku to, Det. Lah wong iki sawahku dhewe. Lah nyapa wae kepo. Oh neno sumat mat. Lah rensu piye? Kowe teko-teko gawe boh ae. Gak mat, umpane kowe mu tak sawang-sawang teko kono, kaya nglamun. Lah timbangane kesambet demit, yo tak kagati to mat. Iya bener, Det. Patrah ki enek sing tak angen-angen. Angen-angen. Apa wi mat? Ngene lho, Det. Hah? Tapi aja nek kene. King kula sampai krungu wong bisa merusak masa depanku no. Ya malu dong saya. Masa depan? Masa depan apa tuh mat? Wes rasa kakean tekon. Oh gak mat, maksudku Wes ayo gasal kakean tekon. Kidul kuno sepi. piye toh? Cil. Jane bundet nanti to cae. Dintene sak jam punjul wong teko-teko iki. Lah iya, Bes. Aku mung tiwasno ngisinge rong tutuk tak pedhot. Julaya abune sangseng. Berarti kowe sing ngentut. Bes. Wah. Coba. Lah wetengku mulai sih. Bes. Cil. Apa, Bes? Mambek iki nduk babalan gak? Ya jelas ndelok to, Bes. Nek pancen kowe ndelok sing menang ndi jajal? Indonesia no, Bes. Skore piro? 2-0 no. Mosok to, Cil? Domongi kok. Kowe buka ndelok to, Bes? Delok iki. Adene cek takok. Lah mbok menawa aku ngetes kowe iki meng. Alah, raine ndelok babalan tes-tesan barang. Padak nek golek simae. Yo ora ngonone, Cil. Biasane ndelok TV sing mbok delok film kartun to, Upin Ipin kuwi. Wah, ndase padha gundule nyemoni aku no we. Patra ijo. Aimu. Cil. Kingko nek ade nang kene ngenteni bundet. Selawan. Lah terus piye, Bes? Parane omahe ya. Paling cek batang cae iki. Jawaku yo ngono, Bes. Lah dene kok ora omong. Lah iya. Lah yo. Saya. Upin. Ndas kena ngelonan. Timbang dasmu, Terus jape dasku. dasmu elek. Mbah mat, neng ndi to? Aduh rami. Kono, Det. Ah, Lah nek kene Det aman, gak krungu wong. sajane sing ape mbok omongno apa to mat? Ngene lho, Det. Diingi bengi iki aku ngipi. Diparani wong wedok. Ayu, jan wayu, Det.
jelas ngipi ngene to. Ini patakmu kuwi. Utek lah utek mesem ya ngono kuwi. Sik to, Mat. Lah terus ngipi mbek wong wedok nek gak ngene, nyapon neh. Beh, kowe iki lek nek wong ngomong rung tutuk ki maren ndek srekal lho, Det, Bondet. Rungokno dhisik. Iya, Mat, ndang tutukno. Ngene lho, Det. Tak didelok sangko prejengane. Wong wedok iki pacakne kaya putri kerajaan. Bayuh, ndane ana ayu to, Mat. Jelas ayu to, Det. Jenenge putri kok Ya terus maksudnya wong wedok kuwi nemone awakmu iki nyapo. ngene lho, Det. Lak jarine Hmm. wong wedok kuwi ndek ingi arep ngewehi aku selendang biru. Selendang. Lah rumasane kowe dikai selendang ya apa tekan bakul jamu gendong kuwi piye? Jamu gendong untukmu kuwi. Oh, gak, Mat. Maksudku aku teko kuwi lho. Wis ngene, Det. Cangkemmu meneng sik. Aku tak cerita ngantek entek, tak tutukne. Yo, Dang. Ngene lho, Det. Lah aku iso nemokne selendang biru kuwi, uripku bakal mulya 7 turunan. Bahkan dikei bonus iso 10 turunan. Walah, Mat. Jenenge wong iki kuwi kembange amben ngono begagas nemen-nemen. Kembang amben piye to, Det, maksudmu? Kembang turu to? Sik to, Mat. Lah aku turu apa nang amben. Heeh. Lah yo, ngono kok jajak mbok bantah lho. Ora, Det. Jan ngipiku iki kaya nyata. Wis jelas pangsit kuwi. Pangsit, bladok kono pangsite. Diomongi kok Wis lah aku panggah yakin, Det. Lak kuwi pangsit kanggo putri. Ngene lho, Mat. Nek pancen awakmu panggah ngengkel, nek kuwi pangsit. Jajal, sakit selendang iki manggone endi? Ayo. Lah ya kuwi lho, Det, masalahe. Sadurunge putri duduhi panggonane selendang kuwi, aku digugah sari men, bluk. Lah terus, Ya aku tangi to. Mangkane, Det, aku njaluk isolasi awakmu. isolasi. Isolasi penggih bebel cangkemmu iki to. Solusi, Mat. Lah ya kuwi lho, Det. Piye menurutmu? Menurutku, kowe pekok. Lah tiba aku mbok oyong-oyong doh kono dek kene cuma mbok kuyai iki mu to. Ngipimu to. Heeh. Ndos kowe, Mat. Kowe ndos. Piye to, Det? Kowe ndos. Ndos. Wah, ndos. Ndos, bae. Mau dijaluk isolasi kok malah bengok-bengok iki lho. Kayak cah opo iki lho. Dos ya. Cil. Omo buah ndasmu bligo kelasé. Raimu ndas kok ngene lho gulane angel. Angel piye to? Pasar ewon. Lah musuh wong wedok nggih lut-lutan nggih susan tenane ngene-ngene iki wong wedok. Yo kasap koyo ngono kok lulusan lho. Tapi apik iki diwedak. Rai wo piye diwedhaki. Wes rasa nyotot cangkemmu, Mbes. Selendang biru manggonmu ning endi? Cinta bojone uwong. Hehe, haha. Kok yang sidi jos. Na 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 na. Selendang biru. Cel. Kowe mah dembul to wi? Kaya iya, Mbes. Kayak nyanyi opo kuwi lho? Selendang biru. Genah nangis nyanyi piye to, Mbes? Nangis. Wis tuwek iki mosok nangis. Angge tamu tuwek apa gak oleh nangis? Di panggon. Jane yo oleh, Cil. Lah iya, Bayu, aku ra budak. tuh. Parani. Ayo. Cil. Madhep jelas rek pelanggaran iki. Lah nyapo? Lagu selendang biru teko bojone wong iki lho. Versi baru paling wi. Versi baru apa? Ya paling to, Mbes. Ning endi paranmu? Mat. Madhep bojone wong. Mat, Aduh, Kiyong. Kuat to, Bes.
Nyapa? Kowe iki lho, Mat. Lagu apik-apik sombe enggak nih. Enggak nih piye tembes maksudmu? Aku ngrungokne lagu apa enake lagu iki? Ora ngono, Mat. Lah gak percaya kecil rungokno. Nyo. Ora ana suarane, no, Mat. Enak kuwi Cil. Domongi, Mat. Alah paling kupingmu kopokon kuwi Cil. Gai, Mat. Gak ya wis to. Piye, Bes? Cil. Gene suarane. Enak kuwi Bes. Enak apa? Diomong yo ngengkel ae. Membengung tok no kok. Cah loro padha dine rumah saku. Oh, iki apa? Jolayak. Mat. Iki jane ndos apa gendeng. Nyapa nang Bes? Iki cocok blunus anak musuhe kok kon anak suarane iki lho. Oh, cah loro padha dene dibake. Bes, tak kenani sih ya. Cop-copan iki otomatis nyambung ning putri kono lho. Putri. Cil. Lagi sumon iki laku. Wong anak cop-copan langsung ngecop ngene putri lho. Keramat gendeng po enek. Lah iya. Wes gak mikir arek-arek aku. Ganggu senenge wong ae. Endang biru ngendi parah. Nek ketoke mah dengkul kae kesambet demit. Demit apa? Nek didelok gelagate. Demit kledek kuwi. Mosok to, Bes? Domongi yo. Nah terus. Sik. Nek jarane mbahku kae, Cil. Nenek wong kesambet demit. Marine digemboki sempak. Sempak, Bes? Heeh. Lah sempake sapa? Lah yo kuwi lho Cil masalahe. Aku ora gawe sempak. Aduh. Lah kowe gawe sempak gak? Gawe. Yo wis kowe cepoten. Aduh. Lah terus piye aku malah udo no. Alah ora apa-apa. Madhemu sak dadak kok didike engko. Ya yo Bes, yo Bes. Ndang to, Cil? Sito Bes, sabar. No. Beju. Lagi sempak wedok iki. Masa ki sempakmu, Cil? Sempakku kuwi. Lah kok ngene modele? Wah, aku tuku karo bakul kayak kuwi yo. Wah, berarti bakulnya pekok, Cil. Iya paling. Wes ngene, Cil. Ki kok kowe sing bucek madempul. Yo, aku tak sing gemboki. Piye? Oke, Bes. Ayo. Coba aja putra asu. Bes. Ayo, Bes. Aku kapan aku ki? Wan, Bes. Ayo to, Bes. Apa kuwi? Bes. Bes, Beda apaan aku? Bes, lihat aku tuh, Bes. Wah, iya, Deng. Sorry, Cil. Matamu ora nyawang to, Bes. Lah iya. Iki lho, Cil. Oh. Cil. Wah, Cil. Kita mah wis maput iki. Lah terus piye, Bes? Awak dhewe mlayu wae, mbak kena urusan. Lah simpakku. Alas tuku aneh. Oke.